benjang sun palastro. Jadi kirim kembang rasa. Mas Gudang dalam katurun ngobili pasukatan menika ugi kadiaraken lumantar live streaming Anugerah Mandiri Jakarta. Alhamdulillah nggih. Jancas menika ingkang boten saged ningali wonten mriki saged ningali wonten YouTube buka Anugerah Mandiri Jakarta live streaming dinten niki. Luar biasa. Lamun benjang sun palastro. Jadi kirim kembang lase. Kintunan layoning sekar. Jadi kubur jroning bumi. Kuburan kasur sari lambarono sutra ungu bantale payu keguling wentis kuning tangis sono kinantilan dandang kulo. Jenang kula kowe aja lali marang aku iki yo nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani yoni mas dereng naate gawe gelo lan gawe ku jiwa ning saiki bareng ngerti kowe malah lali marang aku siti siti kowe nesu banjur ngajak patu jona no apa kowe pancen ora kelir
Yoni Mas. Kowe janji ngasusah podo dilakoni. Yoni Mas.